sing ngarep kene, Dik. Sing tengah iki lawang kene. Guys. Udan jagung nih guys iki arep buah tapi karo jagung kok karo nonton ketoprak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Soal iki wis bengi, wis jam 8 lewat ya Mas. Jam 8 ya Mas setengah 9 lah iki dhisih mangkat, Mbah Dok, adik dhisih. Piana sih melok to, Mang? Loh. Loh, lah piye tante? Ya piana kene kene Din. Piana tak belum piana tuh Din, baturi kene. Lampune pateni siji. Lampune pateni siji wong nek Dinda. Mak dia ning kidul, Mang. Ayo. Lah Pak Dian yo kerja, Dek. Yo mergae, aja kong bengi-bengi yo mergae kan isu wis mangkat yo, Guys. Ora bayar. Kapianto suara ibu obraing sabu Jadi baik kok. Ayo, nanti dokter
Sing boten derek. Lah sing kembarane iki bojone kok kelontong lek yantai. Biasane melok ora soprak kuwi. Sing lek siban lek jayus iku soprak ngono. Kang ati nek lek yo lek yantai. Biasane men lek dapuk jare oleh ora ngampon biyen. Lanjut ya guys, videone iki dilanjut pagi hari. Ndek bengi kan acara jagong manten iki Pak Su mulai mateni lampu, terus ngekakno apa? Buka pagere, terus nyemproti ratan-ratan ben ora kemebul. Nek wong numpak mobil kok walah kelo anune apa? Debune mlebu ning omah kabeh, guys. Nanti suwemproti karo Pak Su. Dhisik mau sebar blonjo, terus korah-korah ki Pak Su sing ngopeni kene. Soale apa ya? Dipasrai kon tunggu omah. Esuk-esuk ki ku tunggu you guys. Ndek sore pas ngekakno lampu ki apa gak inget-inget nek motor Vario niki gak enek ngono ya. Lah basa tangi turu dijeket jam piro mau ya? Jam 5. Nggih, kok sik jam 5 ki lampune dipateni kamis padang. Lah kok ndelalah ki motor Varione dingeti gak enek. Terus mantuk, "Mak, motore Vario ndi?" ngono lho. Lah sing roh sapa aku ngono. Dek, aja dikrokoti. Gak entuk sapu nganu ya, sodo. Sapu dok lah gak apa-apa. Iki motore Budaning ditinggal kene, soal iki ndek iki bareng Mas Kalimantan. Terus dhisik ndek bengi iki mantuk jagong kuwi jam 12. Mungkin nek jam 12 ya, guys. Terus Pak Surene nginguk-nginguk motor apa tinggal kok pagere di apa? Dicek wis rapet tenan purung. Kunci wis sapone aku sapu dok ini gak nek sapu sodo lah gak apa-apa. Aku tak nglanjutno isah-isah nang omahetan. Enak. Sapu sodo edok ning kae kono biasane. Andeng kamar mandi. Sapu piye kok aku. Apa, Dek? Lho apa ndi? Mama apa isah-isah nang kono? Kene wis resik kok wis diresiki Mbak Candi. Lho wis bersih. Korah-korahane ya wis gak enek. Nek ngape mangkat ki mesti wis di ayo Dek. Mama kowe ning kene mbek Pak De nggih. Mbaturi Pak De nggih. Mama tak pulang. Mama ki ape masak, Nduk? Mama ki urung masak. Pak Sugen resik-resik kene. Piye ya? Lapi mejane piye? Iya tak lapane mejane. Tak golek lap. Jenenge mbuh piye-piyene dipasrai ya guys, omah mbuh mateni lampu, mbuh nyapu-nyapu, mbuh apa ki ya. Nek esuk ira ketang engko nek kene wis bar kabeh tinggal ngetan, tinggal ning omahe dhewe. Dinda wis tak tumbasno sarapan sego goreng, sego jagung, wis enek mateng. Terus tak tumbasno lontong sayur. Wis mangkat sekolah. Bocah kae nek ning kene suwenenge nek roh apa kuwi? Iwak ning jero apa guys nek ngarani? Bapak, akuarium. Jenenge akuarium ngono ya, Bapak. Iwak sing ning jero kaca ku lho akuarium. Ngono ya.
Ndreyo wis padha ae guys, Pak Su karo Desih wis ra iso nek ngarani ngono-ngono iki. Duduk sing apik, Dok. Duduk sing apik. Tak ngelap-ngelapi meja. Iki Mas ya dilapi pek piro ae nek buku iki yo padha enak. Lewat motor lewat iki langsung padahal cepet disirami loh ratane orang disirami kabelnya dari anak rong senti meja-meja ini ngalah aku tak nonton ini diisi kok melok ya motor bisa ini kakak kan mangkat sekolah isa enggak rasa kakak kan mangkat sekolah kalau Mas Kinan kan njeluk opo Dik nangis ya Dik. Tak kira ki motore budane iki ndek bunyak di jipuk rene ya Mas. Tiwas gerbang iki ora di kunci. Dadak paling iki Pak Amang rono terus bablas ngetan ngono. Jipuk motor. Ono dijipuk iki. Sopo sing nangis ya? Kalau Mas Kinan nangis lho. Kena opo Mas? Kene iki aku Bapak. Lho. Urun. Wes, alhamdulillah beres beres. Enak, Mak. Apa? Makanan enak. Mulai bengi ning Tuwung wis wengi, guys. 1 malam. Ning Tuwung mulai budal esuk ya. Besok Budal diingi esuk, guys. Lah nek bengi iki Pak Su karo Yung Desih iki dipasai. Mulane nek tak buakane sampahane tak buakane. esuk ning kene. Alah, suluk dah. Sampai gua. Lah kira sapune kok ora enek sing apik ya. Iki lho ning ading kene lho. Nek tak bukane Dek, nek tak bukane. Duduk sing apik ning arep ya. Wes memang. Kono ning ngarep kono sa. Ning ngarep aja semut tok aja ning kene. Ngarep semut tok ning kene, aja ning kene semut tok. Ning ngarep kono lho ning dhuwur kursi. Ya. Ning kene lho ngarep kene. Aja ning kono, semut tok. Kene ning jaba kene karo Pak D, kandhane kok wis ngenehi Mas Ajis. Semut tok ayo. Lho, kono lho semut tok. Mau marai semut. Wis duduk kono. Duduk ning dhuwur. Duduk ning dhuwur lah, Ditutup nek bar mimik. Saiki nek anak wong metu iki melok kintil ya, guys. Melu ae.
Isa-isane nek wong. Iki tak isane. Sik tak saponan sik. Sapu ra gelem golek kok sing wek dhewe iki. Utah nih ya. Iya. Jane iki brodol kabeh ta rek. Duk ki brodol. Yang kayak tinggal nyapu pisanan ki lha iki. Bar disapu ki kecerane ini lho. Wah, akeh. Ada sego barang tak isane, hukum gede iki. Nek wong balik ra wis resik. Yo guys. Cup-cupane sego kuwi majikom wong disai. Nek Lah kuwi ndek bengi ning toprakan gak konten. iya, ya sithik-sithik ngono. Anak musike apa ora? Ya nek pas apa joget-joget kuwi dilah musike. Dikek musik dhewe ra iso dhisik. Ora iso ngedit koyo Mas Ajis ngekeki musik dhewe ngono kuwi ya, guys. Antara yo mbok piye-piyene wong jenenge wong goblok iki yo. Wong nek wong ora sekolahan. Cara mono disekolahi, diwarai ngono yo iso. Dhisik iki cara mono gelem piye yo? Piye-piye njaluk warah apa ngono wis diwari pisan ngene jane yo wis karo Mas Ajis ki wis piye yo gathekan. Tapi iki kadang HP-ne sing marai error iki kok HP. Penyimpanan nang sak video ngene wis kudu diko. HP ini. Yo maklum yo guys, jenenge YouTuberan nek koyo dhisik iki ora YouTuber tenan. Iso-isoan. Cara mono yo wis ngene lah iki panggah. Mbok piye-piye tetep tak syukuri. Maune yo nol putol ora iso apa-apa. Dadine saiki mbok piye-piyene enek kemasukan ra ketak sedina iki munggah pisan ngono yo untuk kemasukan yo guys. Sing marai arep munggah loro, munggah telu ki yo. Kaya aku ki kendalane yo syuting dhewe, kok nendi-nendi yo ngapur dhewe nganu dhewe dadi batur iki ora enek, cuma karo bakso yo kurang sigrak. Angger wis ngopeni pegaweane dhewe yo wis. Maksudnya pegaweane dhewe iki nek bakso wis nuju sibuk dhewe yo wis, guys. Kaya piye Dia guys. yo wis mulih kok sekolah. Jagakno konten kok kadang yo kebutuhane gak cukup. Cukup ini. Nek konten-konten wis kaya kontene wong-wong wis terkenal kuwi yo mencukupi ae. Konten pembantu. Ya sak syukur, penting awake sehat. Ini disyukuri dhewe apa iki bersyukur. Ora ketang sithik-sithik, ora ketang 3 sasi, 4 sasi gajian pisan ya tetep tak syukuri ya, guys. Niku moto kok ya ceblok ning ngisor. Iya, ngene iki yo wis ora roh anak-anak iki. Micin ceblok ning ngisor. Apa ngene iki kok nek gak anu yo tuku, padahal iki ning ngisor meja kene. Ini anak entok, anak opo ngene iki lho. Kelas sajane. Ndak ngentok. Ini ki nek entok, anak opo iki kan kadung ning ngisor meja. Ya wis gak roh. Dalane iki ya di embrung. Lah yo. Ini tawarnya awak blonjo kene rak yo roh. Semanten iki wis kadung jenenge wong jeneng yo ora iso rek piye. Jenenge kadung masak yo wis awur-awur ngono kae. Uncal lah ya diuncalno klontang. Bocah lanang-lanang ae. Dadi nek yo ora kaya nek wong wedok. Ya pak-pak iki ora kaya nek wong wedok iki omah iki wong Mbak Ica mari ya tiap hari niki yo gak ning kene, kadang dibagi. Iya, kadang ya ning Kidul yo rene. ya kadang ya ning Telaga Tuwung, kadang ya sedina rene, kadang ya Rong dino kene, rong dino kono. jenenge ngopeni Pak. Oh ya duwe tanggungan Pak, duwe Mbah Buyut kuwi kadang yo nyambangi. Ya iki ketoke gak enek regetane, tapi nek disapu yo kaya ngono.
kadang agak nek pas teko kene iki ya dadi Ica. Aku kene manten ngene. dhisik lho. masak apa, Pak? Sa, ngono ki mbok dolan-dolan lho. Sing Dinda yo ning kamar, rek teko sekolah ki gak ndi-ndi ning kamar. Kok Ica yo ngono. Wis ora gelem metu. Mungkin mbok rene-rene Ica. Sak tuwuluki ngono iki dhisik ngono iki kadang yo sing rene ngono. Kan iya yo ndek nyak family online anak sing komen ning YouTube Mas Kalimantan yo guys. Ngene dhisik di belakang layar, maksudnya ora ning ngarep layar tok apik karo Mas Kalimantan ki ora yo guys. Di belakang layar ki sing ora tak syuting kuwi yo. Mosok bedino aku rene dolan rene, terus Mas Arif Rono tak syuting ki ora harus setiap hari ki syuting. Jenenge dhisik yo duwe pekerjaan dhewe lho guys. Pokoknya iki ngene lho, selama dhisik ning Perbahunan, Pertegalan kuwi yo kesibukane dhisik ki yo tiap hari yo wis ngono kuwi. Dadi jarang kumpul karo anak-anak nek gak ngepasi dhisik ki pas libur ngono lho guys. Ya dadine sing wis paham ya ngono kuwi mang yo family online. Dhisik ki di belakang layar. Iku yo masih tetep apa hubungan silaturahmi ini yo apik yo biasa yo beda terus di konten terus dan nek tiap hari dhisik isih kerja di sini ngono kae yo tiap hari yo cara syuting yo bendino lek kumpul jadi awor mendino lek yo ngerti lah saiki wis duwe kesibukan masing-masing dadi yo kadang-kadang lah kadang kala yo wong ngono ki cara ngono aku suwi 3 dino gak enek cara ngono ora petuk aku ya sing kok Mas Kalimantan wong ya dolan. Dek kok gak tau. Ngono Dek. Ngene yo ngabarno. Coba oke. Jadi yo gak terus harus tiap dino gawe konten deh. Anu ki yo gak. Yo kadang-kadang iki konten sing wis ngerti yo ngerti. Pek terus piye yo tiap hari mosok kon syuting ambek Mas Kalimantan kan juga mungkin toh. wong kan gaweane ya dhewe-dhewe. Lah beda selama dhisik masih di sini ya guys. Dhisik masih di sini ya tiap hari ngumpul bareng-bareng, syuting bareng-bareng. Lah nek ning iki nek dhisik wis ngono ya jarang. Ora nyambang Aja ngono kaose sing apik dadi dilorot. Nek ngene iki dhisik nyambang rene. Resik-resik. Are ngene iki nganu guys, engko nek wonge mangkat iki agek dipasrahno. Pak De, Pak Su, dhisik aku arep makan hidul. Nitip omah ya, De. Oh. Nunggu ya tak sambangi, petang mbok tak angukno ki mbok wis resik, mbok urung kuwi ya nganguk guys dulu. Aku kadang lali pasrah niku teko dalan ngebel. Nek matem bojo dhisik gak tak pamiti ngono ki ya wis tok nganu ya ngebel. Sing dek bengi iki ngene guys. Dek, ora satu rumah kulon gak apa-apa, sing penting wis kamar-kamar tak kunci. Iya. Manune tak kunci kabeh. Krake pundhutno ikrak, mang. Kalau Dek ning kulon Dek. Ikrak kae lho dipundhut. Iya ndang anu sik, kae lupekno ikrak sik Mama. Kae ngono. Ikrak kae lho. Ikrak ndi ikrak? Wis ngene kok nek wonge mantuk kan resik. Tak sakoni. Sampai tanggule dhisik karo tak candak, pegaweane nyandak dhisik. Paling mantuke ku yo rada sore kehawan. Engko sik. Kene ngono ki terus aku aduh karo kene ku yo obak, yo biasa. Wong nek sore bar magriban ngono ku yo do ning apa depan rumah ngomong-ngomongan jagongan iki yo gak tak konten lho wong piye mendino mosok kontene kon Awar terus kan. Ya kontene yo meskipun di belakang layar meskipun di depan layar ki yo biasa yo gak nek di depan layar ki terus tak apik-apik ngono ku yo gak terus di depan di belakang layar ngene di depan kamera ngene ora yo biasa dhisik biasa yo wis koyo sewajare anak karo mbok karo anak saling piye ya guys saling menghormati. Mek gelas. Iki habis sih, Dok. Habis Dek nek dikandani kok iki lho wis gak enek telas. Gak enek sa. Habis. Kok ning omah kok enek. Engko tak habis ki. Gak bareng kok tak ulehno lho malah lho. Mantuk ae.
Ya engko diplotot engko. Oke, enak wis. Urek guys ya. Jawane njaluk susu. Iso iki pokoke rewel. Makane nek ape ngejak ning tontonan iki ngono iki gak wani aku. Rewel bocah iki. Saiki sing mesti nakal, guys. Pinter tapi ya nakal. Jane pinter, bocah iki cerdas nih. Ya nakal. Alah somben nek gede yo. Ya, engko neratan ora lho ya. Neratan ora. Ya. Iki berase apik kok. Apik. Karo anggone dhewe gak ya apik bening iki ya. Putih kok iki. Nah iya. Padha. Kita isahane sedelok. Kosoke iki. Cuma saiki tok. Kok nek bagi pergi saya. Terus pulang. Engko baleki paling aman. Awan lho. Terus sore. Terus ngono kae lho guys, aku dipasrahi omah kene tak turuni karo Pak Su, maksudnya iki do turu kene ngono kae aku dikek dhuwit 100 ngono kae dalem batin ning pikiran ning ati iki yo lah yo. Kok saya piye ape gak tak tampani sampai tak suruh tak sesel kaos kene iki yo dipanggah di Kadang yo Dinda sering disangoni. aku nek mater iki yo mikir ngene yo penggian turu penggian anu kok yo dikek dhuwit. Terus desih iki anu guys. Waktu icin ngene Mbah Pomo. Pira aku yo tumbas sego pecel, lah dheke yo duwe nomere bakule kuwi, ngono kan critane kuwi. Aku pas tekan kono ki yo pas tekan kono. Lah Mas Arif ki bel-belan karo bakul sego pecel kuwi. Ketok etek koyo suarane anak lanang. Nggih Mbak, kuwi tak Mas Arif Nggih Mbak, Mas YouTuber ngono. Lah nek apa Mbak? Anu pesen sego pecel ki 7 Mbak. Anu lah pripun Mas niki kersane dibeto Mbak sih. Nggih, mboten napa-napa. Nah, terus tenan guys, untung ki desi ki yo nggawa dhuwit lebih ngono lho maksudnya iki. Biasane nek tro tuku sego pecel 4 atau 3 kuwi dhuwitku wis tak pas 20.000 ngono. Lah kuwi nek yo untung aku sak dompetku ki dhuwitku yo tak gawa yo lebih ngono. Terus apa itu? Sing anu ki tak bayari mesisan. Lah gak diurusi dhewe Mbak engko. Gak apa-apa Mbak. Bakule kan biasane nek ora pesen diterno rene kan duweke yo ning kene kok COD gitu biasane. Lah kuwi terus tak nyenekno. Gak apa-apa Mbak iki aku nggo dhuwit lebih kok ngono. Terus tak bayari. Totale kan piro yo? 7 bungkus iki ketoke 42 ngono kok. Piro. Lah terus teko omah Mas iki Mas wis tak kei dhuwit misal wong aku nggo dhuwit. Walah nggih Deh, mbok tak ijoli Deh. Ngono walah ora apa-apa, ora usah dijoli lah ngono. Wong panganan ae wong sing mangan sapa? Icir sing iciri ya aku sing mangan sarapan iki ya aku ngono. Terus dhek mbayari kuwi iki kaya-kaya iki wong Mas Arif ya, Guys. Cara ngono dhek yo gak mentalan. Bayar iki ngene, wis kadung budal ning Ngawi lho. Deh, aku rek lali Deh sepuran dhek sego ora tak kei. Lah kuwi terus lah yo piye ngono aku padahal guyon Guys ngono kuwi. Iki gak apa-apa Mas, tak ngono wong panganan iki sing mangan. Wong aku nek ora duwe ibarate Dinda yo mbok sangoni. Panganan cara kono kene enek panganan ya aku sing mangan, mosok ngene mbok ijoli ngono ora usah. Wong icir ya sing mam yo, segone yo aku dhewe. Walah Deh, nggih siap. Iki aku ya ayem Guys nek gelem ngono kuwi. Aku kadang ki jenenge wong dikeki dhuwit ngono yo gak penak lho Guys. Kok dhisik lah nek imbal balike dhisik ki enek ngono. Wong yo trimo apa, ora niwangi pegawe, ora niwangi apa kadang nek disangoni ngono kuwi aku ki sing kemarin gak penak iki ning kuwi aku. Tanya aku terus niwangi mergawe apa ngono aku enek empere tak tampani. Anek panganan lho ya kudu pangan, jajan apa ae. Kok Dinda kok Pak Su kok dhisik iki tetep dijatah. Ora nek ngantek dhisik ora tak tukokno cah mungkin gek enek ceritane. Panggah apa iki yo? Dinda ditelepon. Kim, jajan cipok nduk. Kon cipok.
aku ki isaku bales yo ngene-ngene iki ya guys, cuma yo nyapokno, misah-misahno, niki iki nek lucu ora saben dina kuwi. Nyandakno pendiane dheke apa meneh saiki Ica wis ning kene. Dhisik ki malah ayem wis enek Sing resik-resik. bantu ngono lho guys. Nek mbet ki meskipun dhisik ning bawa ning anu iki ora ketang 3 dina, 2 dina, 4 dina iki tak sambang. Tak anukno main piye, nyapu-nyapune piye ngono ku yo. Nek gelem dijak gentenan ngono dhek iki marang iki ora mentalan ku lho. Sithik-sithik dhuwit ngono ki nek anggitku yo, nek prinsipku kan gak ngono. Nek panganan padha dipangan, nek panggian padha disandang. Sing marai Mas Kalimatan iki wong iki gak tegelan, gak isonan, iki gak yo wong yo loman ngono lho maksudnya. Gak mentalan terus wah ibu nganu sithik-sithik iki ndek iki dhuwit ngono. Terus aku pikiranku lha yo. Aku ki gak tau ngekeki apa-apa. Ngono ki sithik-sithik kuwi maju dhuwit terus. Dadi dhewe iki perasaan ngono. Tanggal api geledakan kok. Iya, Mbak. Buat dilanjutna guys lho. Jadi guys dilanjutna Kayak ya. bersih kae. Pak Supin karo ngepel-ngepel kok. Kowe teko-teko ngara wis resik awake kesel. Mbok pindahin ndi? Ngono wae. Gak digeblok ngene lho Mas. Iki lho sing dhuwure byok-byok kae lho sapu sodo. Byok-byok engko terus angge mbok parakno mendhuwur. Iki sing kene disapu sik iki, kasure leh sik, leh pindah rono Mas ngidul sik ae. Sing iki lho, gedhek lor iki kan rusuh iki lho. Isoran iki disapu sik. Engko arep disendheki kasure malah gak kesapu terus. Sapu kae mang sing tak nggo kae mang lah ora enak, Dik. Dek, jajan emang kok tutup neh mboten sing ning ngarep. Ditutup neh ndang, ngen gak mlempem. Nah, Dek, cah pinter kok. Tutup neh nggih. Kowe nek pengen gekno kopi tak gekno kopi, Mas. Kowe warung kok. Ya wis. Ini warung iya, guys. Tak gua ingin iki lho. Plastik iki sing wis gak kanggo wis ngene iki. Gua ini sampah kudune. Iki nek tempe, gendelan barang niki lho. Ngalah ngeras wayu niki. Ora dimasak-masak ngene iki. Dek yo ora dikek ning kulkas, ndra wis wayu kuwi. Piye, Mas? Godhong pring tarahe mange akeh wong angin kok kulon terus. Ini iki sing gak nek iki tuker beras iki. Lombok-lombok iki yo gak dikek ning kulkas. Ngantek do garing niki. Arang masak yo, guys. Wis kene karek wis bar iki, karek sing bagian kene candak bakso. Lah ngono kuwi Dik. Marai gak tau mari di kanune kasur iki apa. Ngresuk diparakno ngene nek bengi digelar ngene. Dadi ora tau mampu nganu sapu. Ora sapu gede kok. Ya kok ya wis 7:30. Cepet men. Awas aja neratan ya, Dek. Lah pintere nggih. Mbok tutup neh, Nduk. Nggih, nang duduk ning kursi sing apik. Duduk ning kursi sing apik. Nggih. Mbok kek ndi ning? Heh? Ndi oke. Mumpah, penting ki anggere nek paketan langsung di terno rene Pak Su ngene. Nek paketan nek tamu bareng. Oh iya. Ya wis ngono ae ya, guys. Kontene sesuk dilanjutne muga-muga family online pokoknya sing wis sayang ning keluargane dhisik, sing wis cinta, wis support ning keluarga dhisik, matur suwun sanget. Family online semuanya nggih tanpa terkecuali. Muga-muga ora ning kono ora ning kene, ning luar negeri, ning Indonesia diparingi sehat selalu ya, guys. Donga dinonga, isane cuma mendoakan dari jauh.
Muga-muga diparingi sehat. Apa sing dicita-citakan family online muga-muga iso ndang goal tercapai. Tujuannya semoga ndang terwujud. Apa yang dicita-citakan segera terwujud ya guys. Golek duit yo lancar. Terus rukun karo keluargane, bahagia dengan keluarganya. Usahane semakin sukses. Pokoknya kabeh ae tanpa terkecuali nggih. Wis ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki aku tak ngelanjutno pekerjaan iki. Wis.